Alasan ketiga cara kula nggih tadi alasan tradisi. Jika orang fasik mati, orang fasik mukmin, saya ulang lagi orang fasik mukmin. Jika orang fasik mukmin mati, semuanya kita tidak nyolati. Pasti orang fasik akan bikin tradisi baru dalam memakamkan mayit. Dan itu bisa dipendem medhep ngetan mulor ngalor ngidul. Kita lebih kesulitan lagi kalau itu terjadi. Sama akadnya nikah anaknya orang fasik. Gus anak kula nu kawekno, Gus. Yus macam-macam Gus kabare wis ngene-ngene. Wah matekno wong. Yus wis ra karo-karuan kesana. Tapi saiki kepengen kawin, waduh. Tak kawekno. Tapi itu tadi, suatu saat kita kandhani. Anak sing produk ilegal bapake iku ora waline. Supaya nak kawin misalnya waline hakim, kudu diterangno. Suatu saat butuh momentum disebut kudu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil. Kalau orang-orang fasik melakukan akad nikah kamu tidak datang, repotnya nanti akan menciptakan adat sendiri. Saiki wong fasik sak Indonesia ku apik kabeh dalam hal ini. Wong ra salat lagu nak wong tuane mati ngundang dia. Jadi semua asani tetep ya akhirnya acarane itu salat. Mendeme ya madhep ngulon. Bariku ya tetep minha khalaqnakum pokoke ya fulan takoki pangeran marbuka wis pokoke adate ngono. Lah nek misale wong kiai ana sing teko fase kabeh ge adat baru bari mati wah kancaku ngombe mati sitok cah. Ngono tok wiridane. Kok sing di toko sing diutangi, wah semrong bayar mati. Tapi nek sing adate kiai kan ngono wis adate kiai kan muga-muga disepuro dosane. Wis ngono tok. Ono wong yo dikandani jong siku tok sing lakoni wong yo aja niru kan diskusinya kan seputar itu, omong-omongannya kan seputar itu. Kowe eling-eling ya, mulane cara fikih fatwane nek kowe eling-eling wae la yudroku kullu la yudroku kullu. Misale kira kelar kaji, ya nek wong kaji wis sangoni, aja ora kelar kaji ora wong kaji malah hasud. Ya sangoni. Ben sebagian rezekimu ku melok nganter dia ke Mekah. Di KPD ono kaji kira kelar kaji, duitmu mau 1 juta, gak kelar kaji, ono kaji sangoni 1 juta. Omongi sing kaji niki damel jajan te Mekah. Jadi sampeyan takoki pangeran kowe ora kaji boten kelar Gusti, tapi duit kula mun beredar te Mekah. Kan keren. Kok iso lha niku sing kaji-kaji kula sangoni. Niku blonjone nganggo harta kula. Sotak tam siapa pangeran wis pinter sampe. Lho nggih tenan, kula niku boten sombong. Kula riyen niku yen pun alim kalian bapak kan mondok Mekah kula boten turun. Pikiran saya ya saya tuh ora kepengin teng Indonesia mau. Tapi kanca-kanca kula sing mondok Mekah niku kula sangoni. Pikiran kula wis sederhana. Nak ora kok aja blas. Iku pintere Ki Jawa niku nek ana wong kaji tangga-tanggane kok nyangoni. Lah saiki kena LSM malah wong sugih kok mbok sangoni innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wong kono wis sugih kok sangoni kono kelar kaji kira kelar kaji malah sing ra kelar kaji nyangoni sing kelar. Iku pikiran wong LSM ora pikiran wong bulat niku. Wong LSM kan bela sing melarat, harusnya sing kaji sing sugih nek iku kowe aja walian sing melarat. Logikane ora ngono, kowe wis ra kelar kaji. Mbok yo nyangoni sing kaji. Ben duitmu beredar ning Mekah, buktekno nek kowe seneng Kanjeng. Wong nanti saiki jadi real. Yen ana kaji kula sangoni iki kan real. Perkara nek rupiah kuwatirku dibelanjakno ning Indonesia, tak akal ya belanja ini sering iso real. Aku wis kadung pinter, tak akal. Aku dhewe real, dadi nek ana kaji tak sangoni. Ada aku terkenal ngalim, tak sangoni iku bangga. Oh, sang. Wah, gue belanja di Mekah. Nah, aku apik ya gue sudah kau fakir miskin. Nah, apik pas-pasan itu kan gue belanja. Penting belanjanya Mekah. Mesti di Mekah itu sih real. Kayak iso dibelanja noneng. Mereka nak rupiah kan resiko kadang. Jebule ra digawa ditepno anak ini ngomah wah ke Mekah. Tapi kalaupun itu iya ya ora masalah. Indahwah tetap kamu seneng haji. Enggak masalah nggih, sang rupiah lah enggak masalah. Misalnya duitmu sing kok digo dikekno anak ini ngomah ya ora masalah. Karena niatnya sampean wis pokoke hormat yang nopo. Ya mergo wae pokoke kok efektif malah yudroku kullu la yudroku kullu. Kalau sesuatu tidak bisa ideal jangan ditinggalkan sama. Mumpun niku kok itu. Niku masyhur. Semua agama seperti itu, semua fikih seperti itu. Wong ra iso salat ngadeg ya lungguh. Ra iso lungguh turu laya-laya. Ra iso turu laya-laya salate mbek aplang. Ora iso isyarah nganggo kedhek. Gak iso nganggo nglakokno salat di dalam hati. Iku mergo mala yudroku kullu la yudro. Ora kok ngene, salat iku wajib ngadeg. Berhubung aku ora iso ngadeg, mongko ora wajib salat yo gendeng. Kaji iku kanggo sing mampu. Berhubung aku ora mampu kaji, ora usah nyangoni wong kaji.
Wah, ya repot nambah antem ngono. Ora ono ulama ngono iku. Paham ya, mulai saniki musim haji nek ana toko-toko haji sangon. Yo pantese wong sangu kaji ra 10.000 musuh. Bangun yang petuku siomel. Nggih pantes. Mulane akeh wong laras ora kelar kaji, engko tambah melarat tambah ra tau nyangoni wong. Paham ya, dadi wong kudu ngaji ki ben ro. Pokoke kok ide eling-eling, pokoke malah idro kukulu, la idro kukulu. Ya contoh paling gampang gini. Napa nggih? Paling gampang contoh salat. Salat itu wajib ngadeg. Nek iso ngadeg, lungguh. Ora iso lungguh turun. Nek iso turun, layah-layah, gak iso kedep. Gak iso kedep ajrus salat fi qalbi. Kabeh salat niate dilakokno teng doa. Tapi ora ono terus salat wajib mbek ngadeg. Nek ngadeg ra iso berarti ra wajib salat. Maca Quran iku wajib nganggo tajwid. Nek iso tajwid ora usah maca Quran. Iku fatwa gendeng. Yang bener ya Quran itu wajib baca nganggo tajwid. Nek iso sak-isane mbek wajib belajar. Ngono kok terus. Ya padha. Wong sing apik nak salat nganggo pakaian sing rapi, nganggo kelambi takwa, nganggo sarung. Nek iso kelambi takwa, rasa kelambinan yo ora ono iku. Pokoke agar pokoke eling-eling mesti seperti itu. Pokoke malah idroku kullu, la idroku kullu. Pun kula terangno. Walaula antusibahu Walaula antusibah umpama ora mekenani hum ing kafir Mekah apa musibah apa musibah. Ukubatun tegese siksa. Bima kelan perkara kedamat kamu nglakoni apa aidi. Apa pira-pira kekuasaane utawa tangan-tangane wong akeh minal kufri sanging kekafiran wa wiri lan liyane kekafiran. Fayaqulu mongko padha dawuh utawa padha ngucap sapa ngakeh robbana do pengiran kita. Laula arsalta mbok yo ngutus panjenengan hala arsalta. Mbok yo ngutus panjenengan ilena maring kita rasulan ing rasul. Fanat tabi'a mongko anut kita ayat 3 ing boro ayat ingsun. Ini ki kula tambahi nggih ben sampean tambah yakin nggih. Sayyidah Aisyah niku nate mateni cecek. Kan kaya wong nganggur kan, wong kok mateni napa? Tapi Kanjeng Nabi ngaramno mateni kodhok, kodhok tenan napa? Mergo barang iku ora iso ideal lah, iku sesuai komitmen iku wis nyeneng. Kalau baleni malih iki barang ora iso ideal lah sesuai komitmen wis nyeneng. Iku mergo malah idroku kulluh la idroku. Cecek iku zaman Nabi Ibrahim diobong, iku melok nyebuli ben tambah seru. Gak kurang ajar. Lah mulane wong kudu rada dendam mbek cecek. Dasar ya ora sopan meneng dhuwur-dhuwur ae paham. Tapi kodok pas Nabi Ibrahim diobong lalu lalang njupuk banyu disemprot ning geni mergo kepengin melok mateni geni. Padahal ya ora mungkin wong semprotane kodok kok mateni geni koyo ngono. Tapi cara kowe dadi Nabi Ibrahim roh kodok seneng. Roh cecek man. Iku nunjukno malah yudroku kullu ora apa pepengene jare kodok. Wah, aku njupuk banyu ora ana gunane geni sak mono gedene. Ndelok wae aku malah mangkelno. Paham ya? Dadi lagi-lagi perilaku iku senajan ora ideal, iku tetep ana nilai komitmen. Nilai komitmen iku wis nyenengno, iku mau kodhok di komitmen melok mateni geni. Cecek malah melok jebul ben. Lah iya sebulane cecek ndak nganti sepiro kan ora ono pengaruh. Paham ya? Ya wis ngono, kowe takono ila wa ya ngono. Mulane nak bengi ku wis tahajud. Terus arang-arang paling gak pangeran ku pirsa saya saiki eling aku. Senajan to tahajud itu akeh-akeh ya rasa. Aku yakin sakit-akeh ya rasa. Pendak utangnya akeh, kasus akeh macam-macam. Tapi kan lumayan pas di masalah ini mbek pengen. Ora usah tahajudku rasa paling ora ikhlas mergo aku demi ngene. Wis ora ikhlas lah lakoni sik ikhlas barang kok angel. Mergo mau malah yudroku kullu lah itu. Jadi komitmen itu penting. Karena opos cecek gak pati dihormati, kodok jadi dihormati. Kau kodok itu melok kangelan jupuk banyu ngalor itu disemprot noni. Wes saya ingin ngene. Kue ketemu cawe itu cek calam, ngidoni kue ra kena. Mestinya nak alasannya mangkel mergo kena jijik. Kan kue ya nyatane ra kena. Kue mangkel gak didoni ra kena. Wes jarak 10 kilo, 10 meter. Kiai Mustafa liwat terus juh. Kue mangkel ora. Alasan mangkel apa ora kena? Ya mergo wis mangkel, ngono iku wis. Padha cecek wis mangkel.
Terus misalnya ono wong melarat, Ki Mustafa ape jamaah disaponi ngarep kowe. Tokoh besar mau liwat misal. Kowe kan seneng ora jan ora ono gunane, cara kowe guna yo duwe iku misale. Tapi tetep seneng mergo de komit. Ya wong saiki hukum ini iki serakno, sangger iso terus blas. Hormat kiai ini ra iso sing gedhe sak blas. Mbek Nabi yo ngono, mbek haji ngono iku ora didikane Nabi. Didikane Nabi niku sing disimpulno para ulama fuqaha napa malah idroku kulo. Lah idrok. Lan kula niku mboten sombong, kula niku mulai mondok sarang nganti sakniki sering nganggo kambi hem niku putih. Kula jarang nganggo kambi badhe. Karena aku cobane seorang, aku coba sunah Nabi, nek ora ya sementing putih. Yes, tapi aku ya sering nganggo kambi ra putih ben nunjukno nek ora wajib. Wis padha enak. Mbok iku iling-ilingan. Pokoke bangsa 11 iku aja, bangsa 11 iku. Engko nek 11 iku repot. Soale mangan iku beras iku bergizi. Terus kowe di kesimpulan arek kelar tuku beras anak ora usah mangan iku kacau. Nek beras ya jagung to kowe pokoke walhasil eling-eling gitu. Ini penting nggih, mergi kula nu saiki sersat tenan. Serak kelar kaji, nek ono kaji malah. Wae ngene kaji bareng. Aku ora malah komentar, ora kelar kaji malah komentar. Mari kaji kuotane muter mari wong kaji bolak-balik kok apa. Malah cangkeme nduk ndi-ndi ono nyalano sing kaji bolak-balik macam-macam. Kowe dinteni ora kaji-kaji. Wanan. Ya mau mulane kula suwun. Mau niru Ibnu Abbas itu tarjumane Quran ana Idul Adha. Kula nggih nate melarat. Zaman kula merantau teng Jogja sik melarat tuh angger Idul Adha nggih kula nyembelih pite. Nek gak gitu bas daging. Setengah kilo napa pinten. Nggih butuhe iku siji Allah wis ngaramno poso dina Id. Mergo hari makan-makan ya wis makan. Nomor loro ngilangi tomak ning panitia masjid. Engko kena tomak kecewa terus grem. Wis kere grem menghasut. Kon dobel-dobel dosa. Lha iku sing mlebu kadal fakru ayakuna kufran tambah fakir tambah ngawur. Tambah fakir. Tapi nek kowe nyembelih pite ta bebek entek aja tikus lah iku kan terus. Ora oleh ra tikus. Soale sing halal lah sapa kono. Iku Ibnu Abbas ku hebat. Jadi dia foto-foto gak nyembelih nopo. Wedhus tapi nyembelih nopo pite. Ketika ditanya, "Apa ini korban?" Gak. Lah kok pite? Apa ada syariat korban pite? Gak. Tapi pokoknya jare Allah, yaumul uklin wa syurbin hari makan-makan. Ya aku nderekno Allah iki hari makan. Eleng-eleng ojo kok terus blas wae eleng-eleng ojo bangsa napa. Mulane niku hadis bagian niku. Mulane ulama kan khilaf. Cara Imam Qurtubi itu ada kemungkinan boleh kurban pakai pitik. Tapi aja dakok masjid kok diguyu wong, paham ya? Alasan Imam Qurtubi masuk akal. Nabi nate ngendikan ngeten, sampai napal hadis iki. Wong sing berangkat Jumatan awal iku fakaan nama qoroba badanatan, padha karo kurban unta. Wong sing Jumatan berangkat jam 10 padha karo kurban sapi. Sing awal sih, wong sing berangkat isuk, misalnya jam 8 atau jam 9 ning masjid, padha karo kurban unta. Nak rontok mepet, misalnya jam 10 sapi. Nak mepet setengah rolas, niku padha karo kurban pitik. Enggak redaksinya hadis fakaan nama korban dajazatan. Berarti nak setengah 11 atau jam 11 padha karo kurban pitik. Terakhir dari Nabi, nak Jumatan mepet ape khotib munggah padha karo kurban endok. Nabi istilahno iku kurban, paham ya? Paham maksudnya? Berarti misalnya Idul Adha kowe korban dok sak kilo ya jenenge korban ngoten maksud. Paham sih Pak? Tapi kita ben ra kontroversi aja gawe ning masjid. Wis pokoke digo dhewe ngono ae, paham. Lah di kamar masjid lucu to. Panitia ini apa itu? Dok ya ini sak kilo. Dok apa puyuh kok malah akal kabeh kan. Cilik-cilik. Tapi menurut pengamatan kula, umpama yo tenan ku tetep apik, tapi aja masjid sakit. Taruh saja sak kampung wong 600. Utawa sak kampung wong 300. Sing sugih korban sapi, sing rodok sugih korban wedhus, sing melarat-melarat ku udah nyembelih pitik. Tetep ada makan-makan satu kampung. Sementing dina iku yaumul uklin wa syurbin hari makan-makan. Jadi nak ndelok hadis iku cara Imam Qurtubi iku wong Nabi istilahno koyok korban unta, koyok korban sapi, koyok korban pitik, sing Jumatan mepet guri koyok korban ndok. Wong kanca mondok dhisik kurang ajare ra karo ngger Jumatan iku guri. Kok gak tau kok ngarep padha karo korban unta. Indonesia unta mati.
Guri ya untuk dok gampang masakane. Oh, celek. Nak kula nyen kesunatan Jumatan kok guri. Engko nak ngarep sak khotibe sungkan. Nak kula niku pancen. Nggih, misale kula kok ngarep terus khotibe Mustofa runtusen. Pemene khotib menek-menek barang khotbah terus ngene guri kiai ini ayo dagelan. Malah ra iso omong saking sungkane. Paham gitu terus mulane ngaji ben sampean ngerti. Dadi ulama riyen niku saking kepingine nuruti perintah pangeran ngantos ngoten. Karena Nabi nak ngendikan jadi diulang-ulang. Dari yang standar ideal kayak tadi. Sing ngimami ku apike ya sing paling apik macane Quran. Nak padha ya sing paling pinter fikih. Nak padha yang paling sepuh. Nak padha ngene-ngene. Tapi Nabi ya nate ngendikan wis ke makmum sapa wae asal sing tau ngendikan la ilaha illallah. Mulane kula niku sebagai kiai ben go contoh kula salat sering makmum. Mergo ya ana kelompok tertentu moh makmum mbek wong liya. Iku kan kebablasan. Pokoke salate wong liya ku ras. Dadine sombong. Wong bayangno ideal iku malah dadine napa? Sombong. Kula nggih nate de kanca niku. Riyen zaman ning pondok iku salat nak kiyaine ra sing imami ora gelem salat. Kok dianggap santri ku padha. Nyatane rata-rata ilmune ra manfaat mergo sombong. Kuwi makmum sampean niku gelem sinten mawon Bu. Wong kula nate Jumatan teng daerah Purwodadi ramen kula cek taun pinten. Badhe teng Jogja kula riyen nak teng Jogja kan ngebis numpang keli. Teng satu desa niku Jumatan niku tiange mung selawe. Imame maca Quran wis ra karu-karuan, sok enak cara fikih masalah. Iku kula di daerahna santri kali. Santri kali kula sing loro mboten ada gak usah. Ya ada barang aneh-aneh. Di cara madzhab Imam Syafi'i iku nak mboten 40 rasa. Wis intikal madzhab wah nang ilmu ku sakeh gak masalah. Mergo tak pikir sederhana seperti itu. Imame kula tangkleti Mbah Jumatan wong 16 ya alasane masuk akal. Yang mriki niku mboten purun salat zuhur. Wong Jumat kok salat zuhur. Jumat ya Jumatan piye gitu. Nah cara fikih Syafi'i kan kalau jumlah itu tidak 40 maka harus salat zuhur karena Jumatan minimal syaratnya 40. Tapi mau praktekno ya kangelan. Wong kepingin Jumatan dina Jumat kok salat. Makanya kita harus pakai kaidah malah hidrokukulu lah hidrokukulu anggap aja pemanasan. Paham ya? Anggap aja apa? Pemanasan. Toh kita iso ngekeki solusi intikal mat. Jadi itu cara madzhab Imam Malik Jumatan itu pokoknya sing keceluk jamun itu kelompok cek rolas 14 pokoknya wis jamun itu kelompok. Nah cara cerita ning dunia habaib malah luwih seru meneh. Ada habaib Jumatan di satu kampung jumlahe wong iku mau 16 wae pira. Takoki. Tapi Habib alim takoki. Ya Habib, lima adalah tu'idis sholat wa anta syafi'iyun. Kenapa ada sholat padahal kamu syafi'i? Waqat kanu duna arba'in. Mereka itu tidak sampai orang 40. Jabe, aku itu jumlahnya podo karo wong 1000. Jadi tak tambah aku itu podo karo wong 1000. Malah penak. Nah kalau cara GR kalau mau ketambahan aku cukup. Tidak apa-apa seperti itu. Tapi orang krono kita arogansi fikih tidak mang aturannya seperti itu. Malah hidrokukulu. La hidrokukulu. Kowe wani misalnya diwalik. Wong kene mau wong 16 wis rasa Jumatan. Salat zuhur wae. Terus kapan mereka membina satu komunitas sing nglakoni Jumatan? Kalau di konco jenenge Samsul itu pedalaman Kalimantan, riyen daerah ilegal loge. Zaman pemerintahane Pak Harto. Mbok haram mbok ora yo ora. Wong aku ora polisi ora wajib ngukumi legal utawa ora ilegal. Pokoknya jelas melarat dengan anti kerja ngoten yo melarat. Itu dia di tengah hutan, ya faktor melarat dia juga gak ingin ngelawan pemerintah. Orang kerja di tengah hutan itu kan gak niat ngelawan pemerintah kan, ngelawan kemiskinan segini dia ora ada kepentingan ngelawan pemerintah. Ngelawan apa? Kadang kita ya berlebihan, ngelawan negara. Orang dia niat nak ngelarat itu, niatnya kok ngelawan. Kecuali bosnya itu nakal tenan, suka kok. Nah itu tapi gue rasa malah ilegal loge gitu, itu saudara gue lah itu soal nyolong kayu itu. Tapi nak melarat, gue mangan itu ya, sing pokok-pokok ya sembuh. Tak kau pangeran sih di pangeran, aneh-aneh. Nah, itu yang kerja itu banyak, enggak sampai 40. Tapi nak Jumatan tidak dhuwur ya ora gelem. Jadi dikekno langgar. Engko pindah meneh, pindah. Dia pernah ngaji takrib khatam. Nah, cara takrib kan kalau orang tidak mustaudin, tidak berdomisili, tidak wajib
Jumatan. Yang wajib Jumatan orang yang mustautin berdomisili tetap. Padahal dia itu pindah-pindah. Tapi alhamdulillah wong nek kangen pangeran yo ora iso, nek gak Jumatan ra gelem, Gus. Ya akhirnya tak fatwani ya sih Jumatan nah. Engko pindahne Jumatan ganti. Musolane kok kayu men pindah ngalor gitu. Ya mau mergo lho sing nganggo kaidah wae malah idroku kullu la idroku. Wong kok pengen sujud mbek pangeran kok larang. Wis mergo agar wong fikih diwalik ya ora iso jawab. Ana wong salat sujude merkongkong, rukuke iku ngene. Salate rasa. Wes, oke rasa. Terus saiki pertanyaane diwalik. Ana nglatihan takarrub, ana nglatihan marep pangeran, tapi jenengan nglarang, hukume sepundi? Wong fikih kok nek diwolak-walik. Saiki ana wong fasik. Kiai kok kancanan fasik kiai apa? Terus diwalik. Bina tiang fasik angsal boten. Ya apik, nak bina ya apik. Lah nggih bina nu ngancani riyen. Pokoke wae kena. Wis pokoke ngerti. Lah iku mulane darani fikih. Malane ana ijtihad. Ijtihad itu nanti melahirkan sudut pandang yang berbeda. Ya melahirkan sudut pandang yang misalnya kowe seneng mbek kiaimu, apike piye? Ya apike jarang sowan, kok sering mari ganggu. Wong kabeh ulama dhisik wis gawe wata zurhiban tasdak uban. Kita tambah sering jarang ketemu mesti tambah seneng. Nah ketemu terus mari nopo? Bosen. Misalnya kira bosen kiaimu sing bosen. Ya seperti itu termasuk cara. Terus ada orang yang mengekspresikan seneng itu sering sowan. Ono sing jarang sowan. Alasannya ora sering sowan sering ganggu. Berarti itu tidak baik. Jadi misalnya wong pacaran kan ya podo. SMS-an terus berarti bukti seneng goeling terus. Tapi nek diwalik SMS-an terus berarti ganggu terus. Wong seneng kok ganggu. Ya karena itu fikih. Fikih itu seperti itu cara pandang. Malah nang khilaf Abu Hanifah, Imam Malik itu agar diwolak-walik itu terus mirip-mirip. Dia agar diwolak-walik itu terus mirip-mirip. Mulane itu sono kuno, tono ora kuno. Imam Syafi'i ditakoki, bukankah Anda sebagai orang alim itu tahu kalau kunut itu tidak selalu dilakukan Nabi? Jadi Imam Syafi'i ya saya tahu. Tapi kenapa Anda kunut terus? Jawab Imam Syafi'i sederhana. Sesuatu yang pernah dilakukan Nabi pasti menjadi hukum sunat. Ya oke, jari yang menentang Syafi'i. Kemudian sunatnya ini terus apa tidak terus? Ya terus. Ya sudah saya milih sunatnya kunut itu. Apakah Nabi poso Senin Kemis terus zaman Sugeng? Ya enggak. Terus apakah poso Senin Kemis itu kesunatannya terbatas karena Nabi tidak selalu Senin Kemis? Ya enggak. Nabi itu sedekah terus apa kadang-kadang? Ya kadang-kadang mosok mulai jam 6 nanti jam 6 sedekah terus. Nabi melakukan sedekah juga kadang-kadang. Tapi sunatnya sedekah terus apa kadang-kadang? Itu cara pandang Imam Syafi'i. Tapi cara pandang Abu Hanifah enggak. Nabi kalau melakukan jarang-jarang ya kita nirunya jarang. Jadi Abu Hanifah ya sering kuno tapi jarang-jarang. Pokoknya tahu, wiling-wiling anak Nabi pernah. Itu cara pandang seperti itu. Ya sama, sahabat juga banyak. Ada yang senang Nabi itu sering sowan, ada yang enggak. Alasannya, aku nak sering sowan, sering ganggu beliau. Jadi sering sowan. Ya sama, itu sudut pandangnya seperti itu. Makanya saya ulang-ulang dalam banyak hukum fikih itu biasanya hukum itu diulang 2 kali. Ya hukum itu diulang. Sama tak cerita nih, Imam Syafi'i itu punya teman dekat yang alimnya sama dengan Imam Syafi'i, jenis Syaiban Ar-Ra'i itu masyhur. Syaiban Ar-Ra'i itu orang alim yang kumul, dia di kampung, terus tukang angan wedhus sampai darani Syaiban Ar-Ra'i. Itu alim sekali itu. Sing alim populer Imam Syafi'i dia di kota, beliau di kota. Tapi senengane jagoan mbek Syaiban Ar-Ra'i. Sampai muridnya Imam Syafi'i itu protes, mislu katas alu hadal badi. Sak alime jenengan kok takok wong desa. Jadi Imam Syafi'i uskut, kowe ku alim. Saiki wong sing alim padha mbek aku karek dene tok. Wong itu desa peduli. Pernah diskusi mbek Imam Syafi'i. Iki eling-eling sing melarat-melarat. Diskusine ngaten, Imam Syafi'i takok, "Kaifa taqulu ya Syaiban Ar-Ra'i fi zakat?" Cara kowe zakat iku piye? Jare Syaiban Ar-Ra'i, alamat dzabi awal alamat dzabika. Menurut madzhab saya apa madzhab kamu? Ya cara madzhab apa mlaku takok madzhabku. Madzhabku aku roh dhewe jare Imam Syafi'i. Cara madzhabku zakat ora kudu sak nisab. Agar wong di duwe wajib zakat. Senajan to ora sak nisab. 5 ada. Apa nak duwe sithik terus gak subhat? Saiki tak takoki sing ngaji mbek aku, apa nak duwe sak nisab terus gak subhat? Kan ya subhat kita aja duwe akeh cek sithik ya sama-sama kemungkinan ada subhat. Mungkin di sawah sithik wae kok sengketa keluarga.
Sing kerja misalnya parkiran kadang lahan milik orang lain. Sama. Lalu jadi wong melarat itu kode kulo pemulung yo repot. Tekan mek kuis melarat kok dijupuk. Mereka kadang ono wadah bak kuis elek. Ditakok ning gure omah nggo makani pitike. Wong sing duwe yo melarat, pemulung liwat daga bekas dijupuk piye gitu. Melarat makan orang. Nah, saiki pertanyaan. Terus pemulung duwe duwe ora sak nisab. Cara kula ya wajib zakat, piye-piye donyane kok subhat. Terus dari Imam Syafi'i, masuk akal orang enggak? Pendapatnya Syekh Ar-Ra'i masuk akal, Pak. Masuk akal. Apa donyane wong melarat terus gak parek subhat? Ya parek, mulane kudu dizakati. Terus Imam Syafi'i ngendikan, "Sodak tako ya bener. Tapi agama anut kowe kacau." Piye-piye dawuh Nabi sing jenenge zakat itu tukhadhu min aghniyaihim faturadu ala fuqarahim. Wong donyane sing sugih dijupuk terus dikekno sing melarat. Lah nek sing melarat wajib zakat dikekno sapa? Tapi gojol-gojol kan padha wong alime. Tapi anggere wong sapi dilingno apa donyane wong melarat ra subat yo padha wae. Lah iki pentingnya antar wong alim. Lha itu fikih karek diwolak-walik. Tapi syaratnya kudu wong alim sing istimbat, sing istidlal kudu tiyang napa? Malah nak donyane wong melarat ora kula nganti saiki yo cek rem sugih ge sering zakat perkara niki yakin nak subate iki Kak. Nggih to bulat lah. Ya soalnya ngoten lah. Kemudian dunia sing kerja teng macam-macam wis. Pabrik wong ana bekas-bekas pralon cara manajer iku limbahe bape digawe apa. Tapi cara pikirane sing delok iki serak kanggo tak mulai. Wis dirosok. Nah itu iso wae indawa itu masalah. Tapi kamu mengatakan masalah umume wong nak rosok iku dijupuk. Kowe muni haram ya ora apik umume wong rosok iku dijupuk. Tapi muni halal kadang sing duwe cek Bu. Ya mau kok contone mau bak dak kok guri. Sing duwe ya wong melarat. Bakku ilang Gus, perkara dijupuk pemulung. Padahal tak nggo aku. Wonge marah sing jupuk ya. Ini cara Nabi Adam ayo ngenes. Sitok ya anake. Nah misalnya terus kita jadi pemulung terus di duwe ora sak nisab. Cara kowe wajib zakat. Cara Imam dari mana cara Syekh Ar-Ra'i. Nah aku cara aku ya wajib zakat itu tadhirul mal. Nyucekno dhuwit, nyucekno donya. Wal mal qalilun am kasirun mesti fihi asyub. Donya cek sithik sing akeh mesti padha-padha ana napa? Ayo terus Imam Syafi'i ya. Mulane Imam Syafi'i agar sumpah ku masyhur guyonane Imam Syafi'i mbek Syekh Ar-Ra'i niku. Guyonane Imam Syafi'i mbek Syekh Ar-Ra'i. Fayaqulu Rabbana. Ya tapi kita secara madzhab tentu ikut Imam Syafi'i ya karena tadi akan membingungkan cara pembagian zakat jika yang melarat ya zakat sebagai muzaki di saat yang sama kita statuskan secara fikih sebagai mustahik. Engko amile bingung. Laula arsalta ilaina rasulan fanat tabi'a ayati. Kamu kok anut kita ayatika ing propro ayate panjenengan ail mursal kang den utus biha kelan ayat. Kang diutus sapa rasul biha kelan ayat. Wa taqwanakuna lan dadi ana kita minal mukminina setengah sanging propro mukmin. Wa jabula la tijabe laula iku mahdhufun den buang. Wa mate perkara badha kang sause laula iku mubtadaun dadi mubtada. Wal makna te maknane iku laulal isobatu umpama ora ana te mekenani matene isobah iku kenek musibah al musabbab kang den sebabno anda sang isobah apa kaulun apa pengucapane wong akeh aulaula kaulun umpama ora ana utawi umpama ora ana te pengucapane wong akeh al musabbab kang den sebabno apa kaulun anda sang musibah la ajalna yaktine bakal menyegerkan ingsun ngesusokno ingsun nyepetno ingsun hum ing wong kafir bil ukubati kan siksa. Walamma arsalnalan ora bakal ngutus ingsun ilahi maring para kufar rasulan ing rasul. Falamma ja'ang mangsane teka gum ing kabeh apa hak apa kebenaran. Maknane hak iku Muhammadun tegese Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min indina saking sisi kita. Kalau mau kau padha komentar sapa kufar laula utia. Halla utia. Mbok yo den kai sapa rasul maksudnya sapa Muhammad mislama utia padane wis dikai sapa Musa minal ayat sangi ayat kalyadi kaya dene tangan albedo kalyadil bedo kaya dene tangan sing mencorong walaso lan di tongkat wa ghairi himalan yane yat lan aso awil kitab utawa kaya kitab oleh dikai jumlah tanhali jumlah wahidatan kang siji
Mesti Quran nak diturunno sithik-sithik. Mbok yo Muhammad ku nak duwe kitab suci diturunno langsung kaya zaman Taurat. Kala dawuh sapa wa ta'ala awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. Awalam yakfuru ana ta ora kafir sapa ngakeh. Bima kan perkara utiya kang den paringi sapa Musa min qabl sange sedurunge iki. Ai khaisu qalu sekirane ngucap sapa kaum Musa fihi qalu ngucap sapa ngakeh fihi ing dalam Musa fi Muhammad ing dalam Muhammad oleh komentar sakhironi utai Musa lan Muhammad iku padha-padha tukang sihir. Mana ngeten ketika Rasulullah Muhammad diutus pangeran jare wong kafir Mekah iki. Muhammad itu rasul kok ora kondang kaya Musa. Nak Musa no kondang duwe tongkat sing iso go nyeblak segoro. Terus jawabe pangeran enak. Apa zaman Musa wong terus iman kabeh padahal dia tongkat sing kafir yo akeh. Yo kok saiki Presiden Jokowi jare ra kaya SBY. Padahal zaman SBY diprotes jare ra kaya Habibie. Habibie diprotes jare kaya Pak Harto. Pak Harto diprotes jare ra kaya Soekarno. Padahal zaman Soekarno yo protes. Ini sama ya. Teng dunia kiai iki sami. Angger anak kiai jare ra kaya Abai. Padahal zaman Abai dikomentari wong ra kaya Abai. Wis ngoten iki. Zaman saiki ra koyo dhisik. Lah zaman dhisik diprotes ra koyo dhisike di